Halo. Tas lawan tali. Iya. Weh, panas ngarep tuh gede. Ayo. Weh. Lego kene saiki enak iki. Ayo. Ngene iki karo bayangne urip. Akeh seneng rezeki kudu disyukuri. Ngerti ora, Lek? Oke. Ngene iki. Tapi ngene iki enak ngene iki, cangkruk ae ngene iki. Mabar piye mabar? Ayo mabar ae. Tapi sinyale penak apa ora? Penak. Aku duwe kandang tak kei wifi. Oh. Andalan wifi-ne. Wis timbangane lare nang kene kepanasan ya to, Lek. Ayo nang kandangku ae saiki. Yo, masuk. Ayo. Kuit. Piye Lek ini Lek. Sawah pegel. Sawah terus ini. Ayo. Udah ngombe nang mulai. Iya, tuh. Ngombe iki. Tutup abang iki. Terus energik. Enak ya, Lek. Piye Lek rasane Lek? Terus ngangkat enggak awakmu. Kita mabar lagi. Kita Ya mabar. ayo ae to Lek. Ini apa ora ini? Boh, tenang. Petani modern, petani andalan khusus daerah Putok dan sekitarnya. Kalah. Lu kan Oh ya, enak Lek. Berapa belum? Tak teleponnya bala kuwi. Jalan. Cok gak nyampe ketangkap iki. Ada panggilan masuk. Halo. Halo. Iya. Ayo mabar. Ayo mabar jangkep ayo. Oh, yo. Kene sinyalku penak gini. Yo, nang buka. Oh, yo sik. Yo wis. Tak buka sih aku dilut. Yo. Nang buka, Dek. Yuk. Cilokin aku Lek. Foto. Alek. Ayo tembak. Lah piye aku nembak? Wong dipacar kancaku kok. Waduh, Terus, Dok. Ayo. terus sak bola-bolamu sak bapakmu ayo. Dulu, kepala sekolah teko iki. Waduh, lo tembak kene ngono rek. Cuk. Iki piye iki main iki? Beh, goblok ya Rami. Mati maneh aku malian. Cuk. Loh, ya. Loh. Beh. Iki musuhe gilani Ram iki. Oh, vanine becak iku. Delokan Johnson iso piye iki? Munyer karuan iki. Kok otake meneng. Terus. Ayo. Stun. Wis tak pindah-pindah ket mang. Masuk iki Rek. Menang ibaratnya Rek. Awas di komplek yo. Aku mati sawi Ram. Terus, Goblok ya vanine iki. ayo maju. Aduh, mati maneh. Modale. Peda iki. Interesan lagi 24 lho peda iki. Tadi aku terus enggak lagi piye. Waduh, enek tali. Golek tali sik iki. Kaiso iki.
balik nang sih. Wah, durung wis menang iki, Lek. Kalau ini pateni. Wis. Ayo su menang iki. Goblok. Ayo Ayo wepot. Iya, orang titik, Lek. Ayo, Lek. Cuk, mati ya wisan iki. Iki ya. Ayo, Cuk, woi, sinyal nanti. Loh, wah, gacek ane. Lah apa? Bibiku lah. Golok iki. Loh. Metu piye sih wong-wong iki? Jangkrek, iki mati kancane. Yalah, buh. Wes, buh. Wih hilang tuh. Lah terus nyapa? Gue Sekarang pasti yang baik. mati menang ya. Gak ada urusan. Menang ya, Waduh, piye iki. Lah nang kene. Hukum iki. Nyumpek-nyumpekin motor lho. Sinyal kuwi. Sinyal rek. Iki piye gitu Iya iki tadi? AFK kuwi. Pindang kon ngono nang warung ngono. Aku tali lho. blas kan iku lho. Ambek banyu ngombe ku ngendi? Ya, lah arep iki lah. CPN ngono. Karek separo iki. Ya los Aku ta. sudah ngombe. Jombe ngono. Iya, nang warung ngono. Wah, yang menang. Lah kaya AFK. Wes. Boleh. Brengsek. Piye? Kelihatan sih aku limit ngono. Ya iya ta. Dan Paculku. Biar penak iki kene warung wifi-an ngopi. Petuk kancane mabar. Iya ta? Masuk timbangane nang kono mau. Wifi ku ya disowek. Padahal kate menang Lah yo brengsek. Kowe iki piye to? Teko-teko omong ae. Enggak main. Loro atiku Gus loro. Wifi ku disowek. Ora main. Keluar gini wis. Yes. Main menang. Tak login aku. Aku login aku. Biasa ini pro player ngene iki.
lagi bocah ada di luar kan. Tak cekat ke isor kau, tak cekat ke isor. Aku dur aku. Kau yo tangi ngawali rek. Ha, cok kila, wes kila. Ayo. Tak sempat tuh. Oh, mati kowe. Oh. Raimon. Gini. Kurang satu retok lo, ayo. Sik, kolonnya sik akeh. Mati situ ya kira-kira. Ayo, terus. Gus jancuk. Sik tak. Goblok kamu dan main. Aku diangkut sih tarik. Walah, rungut kok aku. Oh. Ini apa kowe menenge ndek kono? Tut. Tut. Lebih sih kudu tuh. Ngono aku barang iki. Lah, Iya sih. cuk. Piye iki? Iki wis kenal. Gak aku ambek kecas soalnya rek. Oh lah, ape mbek dicek aku kulkas apa piye lho jane? TV, HP-mu TV kuwi. Ini apa HP-mu? Nek gak dicas mati. Gak mati sih nyompean aku. Gila, Pak. Gila. Aku tas juga HP iki, Mang. Temen deh ya. Iya, PNS. Oke. Hampir kena. Kopek piye iki? Kakak wis gak wis. Iya iki tak Kiai. Mang adol. Ayo tak tenanan. Adol sapine Pakku telu aku. Lah, Ayo kurang satu red. kuwi kok musuh nang tengah, Gus. Kon ku mandek rek. Cuk. Nang lagi kena kowe. Cuk, seduh. Enak iki. Lho mati wae kok. Piye iki ngene iki? Murane. Piye ngene iki, Beb? Weh. Wah, kan. Brek. Bajingan Kero iki. Enggak keroke kowe. Ayo, Blok gak ngene ya. Asu, blok gatal. Gak iso nek wong kaya ngono kuwi. Let's creep while you and me repeat this bittersweet heat.